Tapi nak makom-makom Sayyidina Ali, makom-makom niku mboten kena hisab. Terus niku mun dawuhe pangeran ulama itu nanti gak kena hisab. Bukan karena ndak kena dosa mboten, karena unsur dia jadi saksi lebih kuat ketimbang unsur dia sebagai hamba Allah. Kula balen malih. Para nabi, para ulama, para wali itu nanti terlalu kuat menjadi dia syahid, unsur jadi saksi ketimbang dia sebagai manusia. Kula baleni malih. Misalnya begini ya. Kalau sampean syahadat kan muni asyhadu. Asyhadu artinya apa? Saya bersaksi. Lah ulama yang lama berpikir wah anane ning donya mau nyekseni Allah. Misalnya nak SBY guyu, wajar guyu dadi presiden duwe akeh. Kaya Ruhin ra di duwe kok iso guyu. Berarti apik tenan pangeran. Wong sugih iso guyu. Misale ra wong ayu anake akeh wajar anake akeh. Kok elek ya kok anake akeh. Kok bojone ya kok gelem mbane terus akhire eling Allah jane kekuasaane Allah. Lah wong ayu diperkosa. Ya bareng delok ning Afrika, Miss Universe Afrika diperkosa lho. Kok ana wong ngono sing merkosa dalirenge. Duh jago aneh-aneh tuh. Cara perasaan orang Indonesia dulu orang paling ayu di Afrika udah guyu. Wakil Miss Universe ke putih Afrika. Bener ayu nih nang diun. Semua aneh nyekseni tuh. Lah nanti orang-orang alim yang lama hidupnya untuk nyekseni Allah itu radikal hisab. Bukan karena tidak punya dosa, dia lebih kuat sisi sebagai apa? Saksi. Lagu sing disebut wa yaqulul ashhad haula illadzina kadzabu ala rabbihim. Sing kanjeng Nabi nate mau terus nangis itu fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihimul ard wa la yaktumuna wa haditha. Terus dimben nak ning mahsyar hen tak warai desain kiamat nak ning ora-ora mahsyar iku wong kabeh dihisab kecuali nabi sama wali-wali. Kenapa wali-wali ini tidak? Sebetulnya dia punya salah. Tapi saurip-uripe lebih banyak bersaksi. Jadi malaikat tapi ngisab yo bingung. Misalnya dekne maksiat yo, Gusti pancen kula menungso ini dalam tu nafsi salah kula ge kathah mek jenengan sepuro. Engko misale dekne taat yo ora ujub. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya laula. Kan malaikat bingung ngadepi ngene kan bingung. Pas taat ora ujub mau muni alhamdulillah alladzi hadana li hadza. Gusti barokah jenengan kula dadi apik, muga ora ono hidayate jenengan. Rana ape. Enggak pas ini salah langsung Robi ini dalam tu nafsi. Jadi enggak ada alasan untuk dihisab. Karena dekne uripe dintekno nyekseni kekuasaane Allah mbek rahmate Allah. Lah niku jingmen panitia kiamat. Dadi seksi. Bareng dadi seksi terus niki gambarane teng kitab-kitab mboten gawean kula. Terus wali-wali yang wali-wali biasa yang enggak alim, yang wali-wali kebanyakan ndak alim ini. Kon mlebu swarga, udkhul masuk swarga. Lah pas ulama itu dindek mbek pangeran, kif. Kamu harus berhenti. Kenapa ya Allah? Kamu punya hak syafaat sama siapa saja yang mencintai Anda. Terus penyafaati. Aku lho nanti tanglet lan ajenan Gus. Aku wedi ra iso bali mlebu ayo. Malah lara dalan. Ya nak rugen parek golane gampang. Lah nak aduh. Ampun ngoten lho Gus, ora ngono daripada resiko. Daripada resiko ora iso napa? Ora iso balik ora dalane. Ya tapi itu nyata, menurut saya itu mungkin karena ulama lah yang bisa mencintakan ulang kepada Allah, yang bisa tahu logika Quran apa hadis. Lho nggih to nak wali kan biasanya mau ibadah, wiridan, para pangeran. Tapi nak ulama mboten duwe perhitungan. Duwe napa perhitungan. Bahkan sampean tak ceritani. Ulama nak ngelola syahwat, iki syahwat tenan syahwate wong lanang wong wedok. Iku wae dadi alat taqarrube ila Allah. Misalnya contoh gampang gini, malah ini keling-eling. Misalnya kita sebagai kaum lelaki kan duwe syahwat. Nak sing Islami kepen wayah, kepen poligami, kepen jajal wong sing macam-macam. Iku sing Islami kepen wayah misalnya. Paling ndak itu menjadi alasan Anda untuk paling ndak wajar yo. Ning Islam diolehno wayah. Pancen wong lanang iku bojo sita ya kurang tenan. Tetap jadi Islami. Akhirnya kowe gak janggal mbek para nabi. Paham ya? Tapi nak kowe ora ana imane, ora ana Islami. Terus nyifati Nabi Muhammad jari hipersek kayak kasus yang barat-barat. Mulane Nabi paling ra seneng mbek wong Khawarij. Wong Khawarij iku khusyuk nganti janggal anane Kanjeng Nabi. Mulane saking buak syahwat, buak dunya malah akhire korbane janggal mbek Kanjeng Nabi.
Paham sing maksud? Lane elek-elek wong napa khawarit. Wong ngaku iman kok janggal mek napa? Nabi. Misale ngeten iki tak rungokno tenan terutama sing khusuk-khusuk nek kepen gak dadi wong khawarit. Zaman Nabi Sugeng wis dawuh elek-eleke wong khawarit. Nggih elek-eleke wong napa khawarit. Padahal mereka yaqra'unal Qur'an. Rata-rata orang khawarit itu ahli Qur'an. Tapi la yujawizu hanajirahum. Qur'an iku ora mlebu ning dadane. Wong tenggorokan wae ora liwat, meneh dodo. Yamrukuna minaddin murukas zahmi minar romiyah. Mereka keluar dari Islam kayak keluare anak panah sangka napa busur. Kenapa mereka baca Quran kok tidak iman? Padahal mereka baca hadis. Karena mengukur kebenaran itu dengan akal. Mengukur kebenaran itu dengan apa? Akal. Lha iku repot. Misalnya yang kasus nyata sing mboten kira-kira sing kula nate roh dhewe teng hadis sahih. Nabi ketika perang Hunain, nggih perang napa Hunain, itu untuk ghanimah banyak. Ghanimah banyak itu yang baru Islam 1 bulan, setengah bulan, bahkan ada yang Islam 2 hari, bahkan ada yang Islam belum sholat. Mergo Islam saat itu juga. Dikei wedhus ana sing 100, ana sing 200. Orang-orang Ansor yang rumat Nabi zaman diusir dari Mekah, paham ya, sing itu gak dikei apa-apa be Nabi. Orang Ansor karena imannya kuat tidak protes, biasa. Tapi ada orang faja'a rajulun ghairul ainen, mripate cekung, mendelik, rambutnya keriting kan sepurane. Ning sifat itu memang ono sifat ono keriting. Aku yo ora roh. Kenapa anggere wong nakal ning hadis iku jajal nggih sifate napa? Keriting. Terus iki wong nakal iki saya itu enggak tahu sirinya apa, enggak tahu. Ghairul ainen. Terus bilang begini, "I'dil ya Muhammad." Mat kowe nak dadi wong sing adil. Nabi masih sempat guyon ya, masih ndak nanggapi. Wa may ya'dilu idzalam akun adil. Nak aku ora adil sak donya sing adil sapa? Orang itu masih ngomong. Inna hadza atiyatun lam yuksad bihi wajhu. Iki ku peparing sing ora niat golek ridane Allah. Kowe ora adil. Iya nyebut kata Allah, nyebut kata ikhlas. Sekali ada sahabat, kalau di hadis itu Khalid bin Walid, dia tersinggung bilang, "Da'ani adrib unuqah." Mbok, kula beri izin untuk menggal orang ini. Kata Nabi, "Jangan." Setelah itu orang itu balik kanan gitu, mire bareng mire, kata Nabi, "Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamrukuna minad-din murukasahmi minar ramiyah." Iki sok ben akeh wong sing iso ngaji turunane wong saleh-saleh tapi ora Islami blas. Mergo saking saleh malah janggal ambek agamane Allah Subhanahu wa taala. Mulane rata-rata kiai ngalim-ngalim ora pati seneng khusuk nemen-nemen bahaya. Khawarit jadi napa? Khawarit. Mergo logika nubuwah ngeten. Saiki tak bedhek ini jawab tenan. Iki masalah urusan sekali sampean khawarit itu neraka tenan. Misale Ruhin nderekno ngaji kula mulai kula kontrakan. Mulai kula kontrakan cek wong 20 ya iki cah kriting pun nderek. Paham gitu misale. Terus ngaji wis nganti saiki cek ngaji. Menawa nganti mati. Nah terus Mustafa misalnya ngaji lagi 2 dino, 3 dino. Oh, Nabi itu kadang pakai logika nubuah. Nak sing imane wis suwi berarti loyale krana iman, ra perlu diservis duniawi. Tapi nak sing imane anyaran perlu diservis duniawi. Sehingga Nabi ngendikan iki tak kei ata'allafuhum alal Islam. Ben dekne melihat Nabi Islam itu baik mergo lumo. Tapi nak imane wong Ansor sing wis kawak-kawak iku imane wis mantep. Dadi ora perlu diservis. Itu logika napa? Logika napa? Nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Tapi logikane tiyang wau sing ghairul ainen wau sing tiyang khawarit gak ngono. Angger sing suwi kudu entuk akeh. Lha iki gobloke khawarit, goblok-blok ora ro agama blas. Dekne mikir adil pokoke ngene, nek sing perange tenanan Islami suwi kudu entuk akeh, sing Islami anyaran kudu entuk sithik. Lah lucune keadilan ini sing dadi pikirane LSM saiki wong sak donya cara berpikir ngono saiki. Lah iku keliru, cara nubuah keliru. Kelirune ngene. Nek wis Islami suwi, kudune ikhlase wis suwi, ora usah mbok batalno mbek mbok kei dhuwit. Iku logika nubuah. Ngene iki logika kula baleni. Wong Ansor ngrumat Nabi wis suwi, imane wis suwi, kontribusine wis ya wis keben ben tadi tabungane ning akhirat. Jangan pernah dilatih dikompensasikan dengan uang. Ben terlatih ikhlas. Dadi Nabi nang ngeke wong Ansor malah pikirane kuwatir batalno
ngamale. Tapi orang Khawarij cara berpikir gak ngono, nak sing suwi tambah paling berhak. Lah lucune kita-kita sing mukmin lalu sering berpikir koyo Khawarij. Ya ku paling bahaya. Ya kudu lama sing kecangkeman ngeten iki kudu lama ngomong terus ben wong memungkinkan logika nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Mulane kudu tobat sing ngaji kula teng mriki kudu tobat. Wong kudu kadang nganggo logika nubuwah. Contoh gampang kowe mbek anak lho, contoh paling gampang. Anak mulai cilik mbok rumat, urung iso mlaku mbok rumat. Disusoni ibu mbok rumat macam-macam, bojomu mbok rumat macam-macam. Engko SD mbok sangoni, engko SMP mbok sangoni. Lho latihan omah-omah mbok gawekno omah. Lho tekan mergawe gagal-gagal mbok subsidi. Orang yang biasa heroik begini itu tidak pernah kecewa mbek anak. Anane mau kepen ngekeki tok. Ya anane kepen ngekeki tok. Coba sekarang saiki anake wis umur 40 tahun terus mapan. Mapan mulai ngekei duit wong tuane dikei 2 juta. Januari dikei 2 juta, Februari dikei 2 juta. Maret rasa bokei, jajal tes saya. Maret rasa bokei, engkok terus biasanya dikei ke ora. Padahal puluhan tahun beliau heroik tukang ngekei, gak pernah ngeluh. Tapi saiki biasa dikei ping pindho mentale wis tomak. Itu nyata apa ndak? Ndak sama jawab, nyata apa ndak? Nyata kan? Lu cek menuso cek gampang ya dari mental heroik puluhan tahun dibatalkan hanya 2 kali di servis. Bulan ketiga anaknya mau tomak. Ya orangnya aja jawab mohon ya orang. Lah itu Nabi tidak ingin orang Ansor menjadi bermental tomak. Berarti kecerdasannya Nabi mbek Khawarij adoh napa adoh? Adoh sekali. La ilaha illallah la Abdul Qasim Al-Junaidi nate ngutus santri ini. Jom tukokno daging, misalnya digayani dhek 100.000, tukokno 1 kilo. Jebule daging regane 120. Ya Ustaz, duwe kurang. Lah kok kurang? 1 kilo niku 120, duwe jenengan namung 100.000. Ya gawe murah. Sarane sepun, ya rasa tuku. Dadi ulama dhisik cara berpikir simpel, sing marai larang mergo kowe kepengin tuku, ora kepengin ora larang ya aja. Arhisuli gawe murah. Carane seperti rasa tuku. Kowe sambat larang mergo kepengin. Mulane Mustofa ora nak mobil naik barang ora tau tuku. Harga umrah naik yo ora ora kepengin apa? Umrah. Jadi lama dhisik simpel. Nak kepengin sesuatu iku gak ganggu dekne dan kepilan. Arfisuhu gawe murah. Carane piye yo aja tuku. Iku carane ulama riyen, carane mikir dadi. Misalnya kados kula niki termasuk ulama zaman akhir. Niku kula semua iling-ilingan ilmu iku ono ngoten mawon. Jadi kula niku nganti sakniki nak salat itu jarang kula salat sunat, tapi coba keliru ben ora. Kula niku jarang salat sunat. Tapi kula nak salat fardu kaya untuk donya sak isine. Iki kula niku yakin, ainul yakin pengalaman saya terbaik di dunia nggih salat niku. Kula baleni manggil pengalaman terbaik saya di dunia ya sujud ya pangeran niku salat. Ya kula nak salat tak nikmati tenan. Sampai kula nu rapati iso dadi imam, karena kula nu nak sujud ku nek mati tenan. Jadi ya Allah kula kok sujud. Sebenarnya ning ketemu pangeran itu paling gampang ya nak pas sujud nih. Artinya di alasan kula ning donya nate sujud, nate ruku, nate maca Quran. Pun mergo liyane niku kenangan sing ora jelas. Lan ana ulama ditakoki umpama kowe dikongkon salat, dikongkon mlebu swarga milih ndi? Jare ulama aku milih salat. Kok iso? Aku nak mlebu swarga nuruti nafsuku, mergo kepen kelon nang urip enak mangan enak. Tapi nak aku salat iku krana kepen takzim ning pangeran. Apa yang menjadikan identitas saya sebagai hamba iku takzim ning pangeran. Tentu lebih saya dahulukan ketimbang sesuatu sing mau nuruti nafsuku. Iku mlebu swarga iku paling banter mau ngeloni widadari mangan. Jadi banyak ulama sing dadi wali itu karena berpikir begitu. Saiki zaman akhir gak wong salat iku sujud pangeran, kepengen demi pengeloni widadari kirwangi salat. Kok kon do mlebu swarga kuwi. Ora samedi kadung kliru. Nak kowe kan demi ngeloni widadari mbok rewangi salat. Abot swargamu tak jamin yakin. Lah iya. Kowe mbok rewangi salat demi apa saja? Ayo jawab, mumpung urung ditakoki malaikat-malaikat lho. Iki pelatihan.
Lah iya demi ngeloni widadari mbok ora wangi. Ngono kon Bu Suwargo. Mustofa lae wapun Bu Suwargo. Wong kok elek ngono. Mulai marah ini mulai saiki yo dadi marah ini. Bayangno kon Bu Suwargo ora gelem wis salat sik. Mun Bu Suwargo ampun Gusti kula salat riyen. Ya wis kadung ora gelem ya wis. Agak Suwargo selawase. Jadi tawarai sing bener niku hidup iku nganggo ilmu hakikat. Hakikate kita iku kawula. Status dasare kawula iku wajib ubudiyah, wajib takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono sik. Mulane status permanene manusa iku ya kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan afdhalul khalqi. Status paling dibanggakan Nabi ya subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan. Ciri khas hamba itu ya nek mati sujud. Mulane Nabi ku nek wis salat iku ya nganti sikile aboh ora krasa. Pancen ya kawula tenan. Ora kaya kowe traweh plengaan rambar-bar imam nyelek iku ora barbar. Nanti imam agar cepet trawehe idola napa? Iku wis ora wali blas. Nah, ana sing ora wali malah gugat traweh ku sunat ta ora kok dilakoni. Wis ora traweh gugat sunate traweh, malah parah meneh. Wong zaman akhir wis ruwet. Wis ruwet kok. Mulane salat iku sampeyan nek iso ora usah salat sunat akeh-akeh, tapi salat fardu sing tenanan dijiwai. Bahwa itu hidup Anda, itu status Anda, itu identitas Anda, itu jati diri Anda. Jati diri kita adalah Allahu Akbar ngakoni nek Allah iku Maha Besar. Yo wis sak gede-gedene utangmu jek gede pangeran. Mulane tenang ae kok sahur ning akhirat. Mergo akeh wali diutang ra iso nyaur, nyaure ning akhirat. Wong sugih ning napa? Lan jarane wali utange akeh takoki, lha kok wali kok utange akeh. Sok tak sahur ning akhirat ya. Sugihku ning kono. Kok donyane akeh ning akhirat wong wali. Gampang nyaur apa? Tapi aja tiru kowe ra wali. Kok tiru ra iso nyaur donya napa? Akhirat. Jadi eling-eling tak warai ya. Jadi carane dadi kawula niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kowe balik ning pangeran. Balik ning pangeran niku orientasi niku balik ning pangeran. Aja menuruti nafsu, nuruti kepinginan. Orientasi kita semuanya iku ilallah wa ma'allah wa billah. Mulane Sulam Taufik ku ngarang kitab Sulam iku maknane iku napa tangga. Taufik ku maknane hidayat. Tangga-tangga menuju hidayat dimulai dari semua nikmat kita minallah dan orientasi kita juga ilallah menuju Allah dan semua kekuatan kita juga billah karena pertolongan Allah. Mana cari Islam Taufik itu minhu wa ilaihi wa bihi wa lahu itu sampai kiai ini nak maca bingung domirin bukan minhu wa lahu wa bihi. Ya maknane itu hidup ya karena Allah, orientasi juga karena Allah. Kados kula mulang ngeten iki segiling-gilingan bahwa saya di dunia pernah nyebut asmane Allah, pernah nerangno hukum halal harame Allah, pernah nerangno pentingnya fikih Islam. Misalnya aturan wong wedok nek dipegat idahe ngene, nek ape kawin syarat sae nikah ngene. Lan kula ora pati cocok mbek mursyid, tapi sampeyan aja anut kula. Kula hormat mbek mursyid, kula ketemu tak cucup, tapi kula ora pati cocok. Kadang-kadang ono mursyid iku nak nerangno ora tau nerangno barokah pangeran, nerangno derajate dekne. Lo ngaji ku nerangno hukume pangeran, nerangno identitas dekne lha opo dekne dibakas ku gak penting. Sing penting terangno hukume napa? Pangeran. Mulane mestine ulama fikih mbek ulama thariqah, mestine dadine wali dhisik ulama fikih, ulama fikih nerangno hukum halal-halal napa? Pangeran kudune. Tapi zaman akhir malah sing gampang dadi wali ku mursyid. Ke mursyid nak wiridan iso nangis, wong fikih iso nangis. Akhire sing ahli fikih ra sida dadi napa? Wali. Mestine gampang dadi wali ku ahli fikih. Mergo sing dimaksud majalisul dzikri ku majalisul halal wal haram. Iku majelis sing nerangno halal lan nerangno napa? Haram. Iki penting kula ngertekno. Iki kados wae to nggih. Sampeyan kena apa kok salat? Ya mergo jati diriku iku kawula, nak kawula apike takzim sujud ning pangeran. Fasjudu lillahi wa abudu. La tuti'hu wasjud waqtari. Jadi pertama kanjeng Nabi untuk wahyu surat Iqra. Kegiatannya Nabi piye? Pokoke urip iku wasjud waqtari. Ya sujud lan mendekat ning pangeran.
Wes titik, urip wis ngono tok. Lan nak sujud ku nikmati. Bahwa ini nikmat terbaik, kehidupan saya terbaik. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi kan apene salat fakaan nah salatu muwaddiin. Koyok-koyok iku salat wong sing pamit, yaiku terakhir salat Anda. Ya terakhir salat. Lah saiki kan arek iso salat qobliyah ba'diyah, nggih salat fardhu sing tenanan. Ojo kok salat fardhune ra tenanan. Bar salat fardhu jare wah nek menawa fardhu kok ora pati bener kok tak jabli mbek sunat. Nek ora bener iku substansif ora iso jabli sunat, iso betambeli ora nek ora bener iku ora substansif. Ora substansif cara mobil itu bane sing coplok dadani piye bane sing coplok. Lah nek rusak kena bobal, nek bane coplok. Makanya yang benar itu fardhu itu dikukuhkan secara benar. Rukun syaratnya dikukuhkan. Baru kalau kesalahannya tidak krusial, itu bisa ditambal dengan apa? Tapi nak kesalahannya krusial ya fardunya harus diulang. Ora kok ditambal mek apa? Eling-eling ya tawarai carane jadi wali. Jadi carane jadi wali ku mikir apa paling penting. Mau kena liwat jembatan iso iku paling penting. Ku hakikate ora kok mergo mobilmu. Mergo jembatane gak rusak. Buktine kira liwat mobil lah, mlaku ya iso ngliwati jembatan, mergo jembatane ora rusak. Ana mobil lah nak jembatane rusak ra iso liwat. Berarti penting di mobil wae jembatan. Penting jembatan. Tapi wong darani rata-rata muni penting mobil. Ya wa hakada wa hakada. Ketika kita bisa makan, hakikat yang paling penting adalah kita mendapatkan oksigen, mendapatkan kesehatan yang cukup. Baru di antara pentingnya adalah nasi. Tapi seringnya kita bahas yang paling penting nasi. Ya begitu terus. Akhirnya kita ini qolat ma'rifatuhu billah. Mesti ma'rifah ini pangeran itu sithik. Terus nomor kali, kalau ada orang yang berpikir bahwa dia punya musuh dan musuh itu selain dirinya, maka dia sangat-sangat bodoh, tidak tahu paling bahaya adalah hakikat dalam hidup adalah dirinya sendiri. Uang pe dipateni wong ngenteni sasarane tepat sing musuhe, tapi nek bunuh diri kan langsung. Gampang dipateni wong bunuh diri. Gampang bunuh diri. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Saya sering ditanya orang, Gus zakat itu apa dikene panitia masjid tak dilakoni dhewe. Lah kowe takok drengki apa takok api-apian namanya. Nah kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apa ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak Gus objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponakan saya. Atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponakan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas dahulukan dil kurba, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi 1 kampung itu nanti ponakan saya untuk selawehu. Itu ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman 1 jutaan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini corong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sementing sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini dengerin yang ada di Mu'in di Ana. Zakat itu asnafnya akan 8. Pinten? 8 ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fuqara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya itu tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoke sebagian iku ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil tak ceritane ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat itu di Yaman. Ya Madinah sampai Yaman jarake iso bayangno zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jajah zakat itu ana pantese.
Tapi kalau amil sekarang di masjid-masjid itu kangelan toh, tengok-tengok berokokan, terus ono sing nyugoi kopi, terus disita itu sidik-sidik ngono iku terus. Lah iya misalnya terus ono kiai Mustofa Dar, iku yo amil Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ono bener ya nyatane amil tenan. Terus sekolah di pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok mbok zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Konto zakat. Oke. Nah, terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti berang kilo? 200 kilo nggih. 200 kilo wong kere ning desa iku 400. Enggak tak latih kowe ben pinter, senenganmu ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400 berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Pandoro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo, nak sing melarat 800 seprapat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seprapat. Iku apa kanane manuk doro? Ayo jawab saya, harus sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Biye-biye podo-podo fikir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, kala bala tukrimun al yatim. Nak ngekeki ana mulyanane, wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Paham tenan to ora? Lah ngono iku jenenge istihad. Istihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yu nasawabun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi yo mungkin salah, tapi kayakku salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram tok wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku cukup istihad fatwa. Wong lanang weli iku haram tok wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sidik-sidik kan nyempriti hadis. Nah. Ya ono bener. Terus ono wong neh sing dipendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasane wong untuk wong sugih iku diburohno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburohno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kere diburohno wong sugih. Ya kadang ya ono salah, atau diburono lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misalnya, ya ono miripe. Itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata' wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu ulama itu kalau khilaf itu ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf itu ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah, ya ada kunut. Padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karwan es kapundut ditanya, 5 adalah taknutu ya Syafi'i ya Abu Abdillah Jolani ikroman lihadal madhab. Aku ngerkani madhab iki. Terus tak tonton meneh. Ini kowe nek ora paham buangeten. Kowe sholat duhur dengan sadar 1 rakaat rukuk 2 itu sah apa enggak? Loh, rukuk 2 kali kan? Di rakaat ula, kue rukuk 2 kali sah ndak? Menambahkan 1 rukun rukuk, ndak sah. Sholat itu batal dengan menambahi 1 rukun. Jadi kena rukuk 2 kali, sholat duhur loh. Sah ndak? Ndak sah. Nambahi sujud 3 kali, ndak sah. Karena termasuk sholat itu batal dengan menambahkan 1 rukun. Yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? 4. Wes yakin? Wes tak takoi mas jawab ya. Wes keliru lah. Gue cah murid teh masih beringosan kan murid gitu. Takbir 4 rakaat itu rukun apa sunat?
Rukun yang bab sholat jenazah takbir 4 rakaat itu. Sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya 4, yaitu takbir 4 kali, yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa engkek cek donga meneh. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takono sing tahu-tahu haji ya, bertakbir keempat sing tahu umroh. Nah di Mekah langsung salam atau bobo donga. Langsung salam. Tapi datang Indonesia donga. Jadi dongane ping pindho ning. Sudah sampean yakin kalau empat tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali, batal enggak dalam sholat jenazah? Loh enggak, jawab sih. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu zikri. Iso wae dekne nambah Allahu Akbar niat rukun tapi mujarradu zikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Lalu jenis pendapat ini ya mirip bener, mirip salah. Lah wong awam-awam koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku perelek meneh. Elek wong ya kowe iku anggere menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Wong elek meneh kan neraka. Ngomongan niku mari neraka. Lah seperti itu terus tak bedheki meneh misale. Gak jawab ae. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat maghrib lah atau sholat isya atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Tidak, jawab saja. Pertama. Terus Mustafa jenggot tapi jenggot itu sunat tuh, muni jenggot bengenyak bengelem raro aku. Ya Mustafa kan sering jadi imam ya. Nah Mustafa wis salam. Mas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe biasa napa? Warahmatullahi sauni-unimu masukan. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam itu statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak, jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rondok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal tidak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Kowe makmum sapa? Makmum Mustafa. Lah saiki wis ora salat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak salat? Aneh enggak? Kowe ora ro anae mergo kowe iso ngaji. Lah ya kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngoso aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nailing tapi yo. Setelah imam salam itu dia masih salat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaalokan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Amma mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutammimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ora batal. Lah ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ora mutu mau ngono kok dibakas sing ora dadi dhuwit. Lah iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok sarang begitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah yang seperti ini kok pede mbahmu wong padha kaya iya kaya ora. Ini mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu wong ora mesti bener ora mesti salah kok pede.
Bojo ning Ramadan hukumnya batal ora? Batal wis. Pinter untuk pinter separo lah. Kemudian jima bojo ning wulan Ramadan itu hukumannya berat. Yaitu kafaronya selain qada harus merdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau ndak memberi makan orang 60 orang miskin, satu miskin untuk orang satu mud. Pokoknya berat hukumannya. Disebut tidak kubro. Rungokno ya. Lalu menurut Imam Syafi'i, pelanggaran dengan sanksi seberat itu adalah hanya untuk jima. Sehingga kalau kamu batal lewat makan, ya tidak kena hukuman seberat itu karena makan tidak jima aja tidak makan. Cara cangkem elek wis suwe mbah nang jima ra makan ra jima. Cara cangkem elek. Mergo jima dianggap terlalu seru, meskipun halal dianggap seru. Cek kurang ajar ya poso-poso batal demi jima bojone. Ya tentu iki contoh bojo ayu, bojo elek wis ora kepikiran. Ya coba bayangno mosok lho Gus, ngempet sedina ra kowe bojomu elek dadi ra bayangno. Kowe kok coba bayangno ambek awakmu to. Iki bayangno iku wong Arab mangane daging, ke mangane mendoan. Mendoan tempe apa sing tahu apa gadem yo. Tahu susur terus apa? Jadah terong yo mesti subhanallah. Ora iso dikiyasno. Wis mangane mendoan bojone elek ora ngarah kecelakaan ngono. Iku bayangno wong Arab mangane daging bojone ayu. Wes Mustafa khusulah cara wong Arab sing ayu banget ngono. Wes ora iso ngempet tak jamin. Posisi gelem halal. Jadi kok coba yang awakmu dhewe sing mangane napa? Mendoan tahu susur kan. Jadah. Iku ora seretan nek sak apik. Kula pertama mangan jadah iku kaget. Kula niku kan rada kiai lho. Rada kiai iku nak mangan niku golek sing gampang. Bar jadah tak pangan telat kabeh bingung. Sesuai ning Jogja kulino kan. Aku dhisik ora kulino mangan yang seperti itu. Sesuai saiki kulino. Alhamdulillah ora tau keleleden. Pertama keleleden. Aneh cara daerah kula kan apa? Aneh. Pemene jenenge jadah kok elek. Kira apa maknane jadah? Jenenge tok sing elek, rasane enak. Maksudnya jadah ketan sing enak ora mbok terusno. Oh, musuh zaman hoax ini bahaya nek gak diterangno detail. Rungokno tenan, iki tak latih alim ya, mergo ilmu barokah. Kula nu untuk barokah ulama-ulama sing mun kabundut maupun sing ijek sugeng. Kemana? Sehingga dari Imam Syafi'i ya jima itu tidak makan itu tidak jima. Oke, kita setuju. Karena jima itu dianggap terlalu serem. Napa? Ya serem tuh misalnya ngene, kowe bertamu gone rugen, terus mangan segone kan normal, terus pamit. Kan nyelek kamar aku jima bojoku. Kurang ajar ta, tamu niku kurang ajar ta. Ya kurang ajar. Tapi cara pikiran Imam Malik, ini mazhab Maliki. Kenapa hukumannya seberat itu? Rungokno nggih. Kenapa hukumannya seberat itu? Karena hadku hormati Ramadan min ghairi udhrin syar'iyyin. Melecehkan Ramadan, tidak menghormati harkat Ramadan dengan tanpa udzur yang syar'i. Sehingga kalau kamu makan mie atau makan sate atau makan jadah tanpa udzur syar'i, tanpa sakit, maka hukumannya sama. Karena dianggap melecehkan Ramadan tanpa udzur syar'i. Imam Malik cara berpikir, memangnya jima bojo statusnya haram kan tidak zina. Jima bojo status halal apa haram? Halal. Bedanya apa dengan makan? Kejima lebih mangan bedanya apa dalam hukum halalnya? Sama kan? Kenapa hukumannya berat? Padahal jima itu halal. Karena hadku hormati Ramadan min ghairi udzrin syar'iyyin, merusak kehormatan Ramadan tanpa udzur syara' sehingga dihukum seberat itu. Kalau gitu tidak harus jima, makan ya sama, rokokan ya sama, apa saja sama. Paham ya? Ya sudah seperti itu, namanya al-hikin nazir bin nazir wal asbah bil asbah. Maka menjadi lazim dalam hukum fikih ketika sesuatu disebut itu mewakili yang lain. Yang semakna, jadi buat kias. Saiki wong malah gergakno sunah Nabi keliru. Sunahnya mana? Sunah mbahmu. Zaman Nabi Sugeng wis ana kias. Justru Nabi menyuruh kita pakai kias karena sunnah itu tidak cukup. Kenapa tidak cukup? Karena Nabi yang pernah dilakukan Nabi tentu jumlahnya terbatas. Mau tidak mau dalam hukum terkini kita pakai kias. Nah, saya sidik-sidik orang oleh kias kudu sunnah. Maka untuk melawan seperti itu saya kudu cangkem elek gerem. Tapi cangkem elek kerape ulama kok cangkem elek. Malah tak wakil lo kowe sing wis pantes cangkem elek ngono. Kok di murid cangkem elek kan. Ya kok kowe ngono iku maksudnya ditakoki.
Gimana hukumnya salaman setelah sholat? Oh, enggak ada tuntunannya. Bid'ah. Jare sing sitok kubu sebelah mau carane. Jare sing santriku ya rada kurang ajar kok kowe ini. Jare santriku, ya enggak usah dihukumi bid'ah, biasa saja. Mana ada di fikih hukum biasa saja? Ya pokoknya biasa saja. Alasannya apa? Kamu setelah sholat ke kamar mandi boleh enggak? Boleh. Kamu setelah sholat kencing boleh enggak? Boleh. Ke kamar mandi kencing boleh. Lalu nyalakan HP boleh. Nah kenapa kalau salaman enggak boleh? Bedanya apa dengan nyalakan HP? Waduh cangkem elek. Iya cerita cangkem elek. Maksudnya itu akhirnya satu-satu yo satu-satu. Lah kula sebagai kecelok wong alim do takok aku, dua-duanya takok. Cara jenengan sepundi? Padha nganggure ya meneh. Lah kok saged Gus ning dinggon argumentasi hukum kok ketemu pangeran debat ben pangeran sing mutusno. Karena niku sepadha lucune. Padha lucune lho wong padha nganggure debat ngono lha apa? Nek wong parek pangeran, bar salat ben nguyu timbang nguyu ning masjid. Sing kepengin salaman nggih monggo salaman. Ora mbek wong ayu mbek Rugen Mustofa ndak. Ape sahabat nang padha. Ya monggo. Sapi jagungan nggih monggo. Wis biasa wae. Sementing nak bar salat bar salam wis aja salat meneh. Engko salat bak dia. Jadi dulu Nabi malah nak bar salat mesti omong-omongan. Mergo kesunatane memisah salat fardu dan salat sunat. Maka lakukan sesuatu. Di antaranya merubah tempat duduk atau ngendikan. Jadi dulu itu enggak terikat. Ayo, ngono iku jenenge kias. Kalau kamu bersolat, boleh enggak kamu setelah solat nyalakan HP? Ya boleh. Boleh enggak setelah solat nge-SMS orang? Ya boleh. Kok enggak dihukumi bid'ah? Kenapa salaman tok yang tersangka? Nah, itu kias. Tapi kalau terus mendingin berhubung sama-sama enggak ada dalilnya, milih yang enggak salaman. Tepaan pinggirnya kira cocok. Ya, tapi ada ngono jujur. Yang ini enak cocok salaman, ora cocok ora usah. Malah angel meneh kan hukum ngono kan. Tapi susahnya apa sih kita tidak ngomong seperti itu? Sing salaman yo keben, wong ini alam demokrasi. Sing ra salaman yo keben ya biasa wae. Wong bar salat itu perintah pangeran eling pangeran. Ya sudah. Ana sing eling pangeran lewat salaman, ketemu wong mukmin. Ana sing carane eling pangeran nduwi lu terus ngaco tasbih. Ana sing nganggo tasbih bid'ah, nganggo drijine. Ya monggo sementing aja misoi wong. Susah ya apa sih? Waras sithik maksudnya ilmiah sithik. Nah sekarang kita tak bedai, kayak saya ini mazhab Maliki apa Hambali, apa Syafi'i, mau lah bedaan mau lah. Maka terus diputuskan kalau nggak ada sunnah Rasul maka al-hikin nazir bin nazir, hukum sing mirip-mirip. Sekarang begini misalnya contohnya, saya berkali-kali cerita ini anekdot tapi nyata. Ada seorang alumni penggaweane nabok ibu Juni, nabok itu kan dengan tangan, nabok dalam bahasa Jawa dengan tangan kan. Bareng dia ini dilapuri, karena kan jogeman nabok ibu Jumu. Gang Romulan bojone Rugen lapor aku, Gus sakniki mboten naboki, nyaduki. Padahal Rugen tak coba, kok cek nyaduki piye? Jare sing haram naboki, Gus. Sakniki tak leh nyaduki. Terus aku mending ngene, yo aja nyaduki. Gang Romulan bojone lapor, sakniki ngidoni. Hanya karena terjebak tekstual, apa? Tekstual. Berhubung naboki tidak nyaduki, kalau naboki haram nyaduki ra mesti haram, itu terjebak apa? Tekstual. Coba kalau dia waras sedikit, makna haram naboi itu menyakiti. Saya ulang lagi, makna haram naboi itu, maka nyadui juga sama, ngidoni juga sama, ngember nganti utang-utang tonggo yo sama, karena itu sakit loh perempuan utang-utang. Itu milih di cerdas ngono, terus kita koi, sunnah rasulnya mana? Baru saya. Ya malah nak pangeran ngendikan yang wong tua mau fala taqul lahuma uffin. Jangan katakan hus, terus dia mendingin, jancuk bapak. Loh, kok meni jancuk? Kan tidak ufin. Waras orang mesti mendingin. Gue cuma orang lah. Maka sebetulnya zaman Nabi itu sudah ngendikan al-hikin nazir dan nazir. Sehingga kalau orang tua haram dikatakan hus, maknanya haram disakiti. Yang maknanya sejenis maka sah. Jadi mulai dulu kias itu ada, meskipun ya tentu jangan kebablasan. Misalnya yang tanpa ilmu itu kias yang kebablasan. Maka ini penting sekali ngaji. Nah, para delegasinya Rasulullah dulu dibekali gitu. Sayyidina Ali ditanya, terus kaidahnya yasiru walatu asiru basiru walatu nafiru. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kalau ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah, rai-raimu wis rai sumpek. Lah wis sumpek ning ngaji, disumpekno pisan. Kan sumpek double. Stres malah ngel-ngel wong.
Jadi tidak guyon naik ben rileks, lali utang sejenak, no? Mereka nak dawe Nabi jelas basiru beri berita gembira. Ya, soalnya teko ngaji ra paham lah swarga, wis pokoke kayak berita gembira. Mbok tenan mbok ora sok mben kok. Cocokane sok mben. Iku napa? Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi potensi fase ku malah pas haji. Fil haji fi ku ing dalem. Lah kok mboten sebuti teng Arab niku wong nak mboten haji iku wajahe ditutup nganggo cadar. Tapi nak pas ikhram malah wajah wajib dibuka. Iku wis mari uji nyali tok. Kula nate dikonco khusuk, khusuk tenan nggih, khusuk alim. Niku nate di kesempatan ngambung Hajar Aswad. Pas ape ngambung, pas entuk detik ngambung, pas ana wong Turki wayu pas ngambung. Niku cerita teng kula, cara tak terusno, Gus. Iku ora kena Hajar Aswad. Kena pipine cah wedok niku. Lho pangeran niku kok iso detiknya sama, Bu. Pas sampai ngambung, pas posisi Turki yo, wahyu. Lha iku wong alim eling ayune, ora eling Hajar Aswad. Karena rezeki. Mulane Hajar Aswad itu ngenes, mulane jare Hajar Aswad aku dhisik putih. Gara-gara dosane Bani Adam dadi ireng. Mane kata yang haji nangis kan termasuk niku, nyesal deh. Jebule wong sing rayu bojone tok wong nuduh wayu kabeh. Sing bagian niku maksudnya. Dadi njan repot. Pangeran niku nguji ngoten faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Bener nak salat. Sak fasek-faseke wong pas salat iku mesti warung lanang-lanang. Salate ning masjid ngarepe wong lanang, pinggire wong lanang. Haji mboten. Masjid Haram, masjid paling suci sak donya, tapi itu uji nyali tenan. Kalau di kanca haji Beb, tiang Magelang khusyuke sak pole. Selawase ra tau salat jejer cah wedok. Niku salat jejer cah wedok sing disuci-suci ti cah wedok. Nangis betul. Lah kula rapati khusyuk ya ora nangis biasa wae. Nangis. Lho sampean nek musim haji Beb kan kredit. Dadi kanan kirine wedok ning ngarepe wedok. Dekne sujud gelem ra gelem kudu ning bokonge cah wedok. Sing ning cerita-cerita kitab lho, nak haji hujud iku ning bokong. Lha iku tebakan bokonge wong wedok. Nangis. Gus kula niku tiyang Magelang, sak urip-urip kula ora tau jejer wong wedok. Wong khusyuk. Katoke bakat dadi wali, katoke khusyuk. Nangis bar haji. Gus kula napa hajine mboten ditampi kok nate ngalami sujud. Aku piye pe ngandani wong khusyuk bingung kok ngandani wong khusyuk. Ngongkon istighfar ngundekne ra salah wong kepeksa. Ngongkon nikmati wong khusyuk kok tak kon nikmati. Lho cara sing takok sampean. Aku meni gayamu. Jawabnya gampang, cara sing takok sampean jawabnya gampang. Nggih piye? Paling gayamu apa ya? Iki sing takok wong khusyuk. Yakin sing takok sampean gayamu. Sing takok niku tiyang khusyuk mek nangis tenan, nyesel. Memang haji itu unik, makanya Allah ngikatkan fala rafatha wala fusuqa wala jidalu fil hajj ing dalem pas nglakoni. Mencen uji. Jidal kayak ngoten. Ono wae sing mari muring-muring. Wis niat khusyuk, niat sabar bebe. Ono wae sing mari muring-muring. Memang ujian betul. Lho kula nek wis kecelok wong gak gampang muring-muring. Wis terkenal lah nek kula seneng guyon ra gampang muring-muring. Nate badhe niku Beb. Romyu tanggal 11, umumnya haji Indonesia rak koblas zawal. Melok Beb teng rombongan tiyang niku. Warung tok Mina wonge diding-diding. Iki ajaran apa Romyu kok koblas zawal? Nabi ku ora tahu. Romyu koblas zawal. Nabi mesti Romyu ba'da zawal. Ngamuk-ngamuk. Sakjane kula nu mboten mutawif, kula mboten kaji gaet, mboten kaji tenan nganggo dhuwit. Nak gaet diamuk wajib meneng ya. Engko iso di PHK nak. Akhire kula ngomong ngene. Akhire kula dijono Pak Bak sampe sing ngadepi. Ya Nabi ora tau Romyu qoblas zawal tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Pangkel opo. Lah ya Nabi ora tau Romyu qoblas zawal tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Repot. Akhirnya aku wah, jari kaji oleh jidal akhirnya. Iya padha jidal. Ra iso Kang. Pamane ngajak bojo wis geger tok. Kula di kanca ngajak bojo, sing kancane sitok ngajak bojo wong Jogja. Nah bojo sitoke niku Beb niku isuk-isuk gekno teh sing lanang. Isuk-isuk gekno teh kopi. Sing di bojo ra gawekno teh. Wong wedok kok piye ngono maksude. Jawabe sing wedok, "Lah piye ijolan?"
Wong lanang kok kadang spontan itu kan yo kacau. Cah wedok cek apike mbek bojone. Piye Mas? Ijolan maksudnya. Wis pancen jare amit pas kaji. Ayo sapa sing kaji ora jidal aku ben ora raine. Sing ngene-ngene iki lho. Wong aja ulama aja Habib iku wis gak mlebu kias sing umum-umum ngono. Wes angel. Ono catering terlambat, wah ada saja yang bikin apa? Emosi. Kalau kaji tak rilek-rilek. Tapi ya sono ngono pidato ning Mina ono macam-macam ribet. Nah, itu fil khat. Allah memang dari awal memperingatkan potensi maksiat itu justru fil khat ketika musim haji. Pemene wae perkara dam wis macam-macam. Mun kula terusno sing penting kaidah teng salat wa kaifa qa'ada jaza. Kados wingi Imam Rafi'i dawaken salat sujud itu mau cukup watul jabha. Niku nggih guling-gilingan ben gak gampang suudzon mek tiyang lintu. Nah, kita piyambak ndak akan mempraktekkan itu. Kita tetap sujud melibatkan 7 anggota. Cuma nak ana sing ngono gak gampang suudzon. Wong bar ngaji minhajud dalibin. Dadi ana gunane lah. Wa kaifa qa'ada jaza. Jadi duduk dengan gaya apa saja berstatus sah, ya. Duduk dengan gaya apa saja berstatus sah. Tapi saya ulang lagi, tentu kita tidak meraktekkan itu. Kita duduk tasahud awal gederekno para guru, tasahud sani gederekno para guru. Cuma status hukum wa kaifa qa'ada jaza, dengan duduk gaya apa saja sah. Karena kita tidak pernah tahu. Ana wong duduke mingkrang jebule mbok salahno, mbok takokno jebule udunen kan ya ora roh. Salat kok model ngono ku model apa? Jebule wonge napa? Udunen. Utawa wonge bar digi panjen sikile ra iso ditekuk, bareng mbok amuk. Salat kok ujug-ujug, bar gipan lho gipan. Kan ndak pernah tahu, makanya ini butuh perangkat hukum. Jadi wong alim butuh itu khazanah hukum supaya agama ini luas. Ad-dinu yusrun wala yusyadha hadatina ahadun illa ghalabahu. Yasiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Mun kula terusno. Wa yusannu lan den sunatno fil awali ing dalam tasawuf awal apa alif tirasul lugo iftiras. Mun sampean ngerti niku. Fa yajlisu ala ka'bi yusrahu wa yansibu yumnahu wa yadu atrafa asabihi lil qiblah. Wa fil akhir at-tawarruku wa kal iftiras lakin yukhriju yusrahu min jihati yaminih wa yulsiku warikahu bil ardi. Ini ora usah diterangno nggih karena apa? Ya sudah pokoknya seperti yang sampean praktekkan, itu yang tasawuf awal jenenge napa? Iftiras, yang tasawuf tsani jenenge tawarruk. Ora usah diterangno, malah dimaknani malah bingung sama. Wal asah yaftarisul masbuk wasahi. Nah, meskipun imam itu tasawuf akhir, masbuk tetap bergaya tasawuf awal karena masbuk tidak diakhiri salam karena dia nanti berdiri lagi. Nah, kalau sedikit mau cerita masbuk bahwa agama ini proses. Ya saya ulang lagi, agama ini proses. Dulu para sahabat itu kayak cacilik Kudus, kayak cacilik Indonesia. Jadi dulu para sahabat itu kalau Nabi sudah rakaat ketiga atau rakaat kedua, niku takbir terus sholatnya digebut, digebut. Wis kayak cacilik-cilik kita cilik kan orang imam wis rakaat ketiga kayak takbir ngebut. Nah, engkau bar ngebut nganti bar. Jadi imam rakaat ketiga kita tahu-tahu rakaat ketiga mergo nyelip. Engkau imamnya salam ya melok salam. Itu kecerdasan itu tuh pinter. Dulu zaman sahabat ya gitu, agar Nabi rakaat ketiga sahabat datang takbir ngebut sampai rakaatnya sama dengan Nabi, Nabi salam terus ikut. Nah ditakoki Nabi wis pirang rakaat? Nggih 4 rakaat. Lah kowe karek kok 4 rakaat? Nggih ngebut Nabi. Itu dulu gitu. Sampai ada Mu'ad bin Jabal, makanya disebut di antara spesialis fikih itu Mu'ad bin Jabal, ketika beliau karek sama Nabi, beliau ngikuti Nabi, kemudian Nabi setelah salam beliau menambahkan rakaat yang kurang. Terus semenjak itu jadi syariat kalau untuk masbuk ngikuti imam, setelah imam salam menambahkan rakaat yang ditinggalkan. Terus dibakukan sampai sekarang. Dulu enggak seperti itu. Dulu sholat ya kenalan, jenengan dalemnya pundi. Oh, belum pun tengah-tengah sholat. Jejer wong ora kenal, jenengan tiyang pundi mboten nate ngertos kula tiyang mriki. Nggih ngoten riyen. Nggih. Sahabat sing pun terpelajar ora roh nak ngono iku batal salat. Sampai setelah salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matur, "Inna hadhi salat munajat." Salat iku munajat dong ya.
Nak omong-omongan mbek pangeran ae ora usah mbek Bani Adam. Akhirnya semenjak itu sholat ngomong mbek Bani Adam hukumnya batal. Sebelum itu ya ndak. Nah, makanya agama ini proses. Sehingga fiqhud dakwah itu harus dihidupkan. Sekarang enggak orang langsung pakai fiqhul ahkam. Akhirnya umat ini melayu. Harusnya yang dimulai fiqhud dakwah. Jadi dulu Nabi berkali-kali kecewa be umat itu, tapi Nabi ngempet karena prosesnya fiqhud